Waduh do sarapan dulu. Sarapan udah sih. Njaluk sarapan ket mau lagi bisa kok sarapan. Mari kok Tegal. Gawe hiburan bolong terus ke sampingan ya apa nang Tegal nang sukat pakan wedhus wis ngene iki lah wong tani yang duwe ngon-ngon ngene iki lho ngon-ngone wedhus sabar pokoknya begini sing telaten asih aku telaten ngudus lho olah hasil san oleh hasil telu terus tambah maneh ding oleh rezeki loro ditambah wong lho sabar ikhlas enggak gunung rezeki lo moro dhewe gak usah digudak kaya awake dhewe ngene iki nglakoni Facebook Pro ngene iki alon-alon sabar ikhlas kok dinikmati sesuai dundung lho bola enggak dimana dhewe sesuai kayak mendina tak ngupload siji loro sesuai dikenal karo wong-wong keluarga besar pro gini iki lho contohnya aku lho ngoni wis seneng meh 3 tahun iki 5 wulan wis metu anake 3 jadi ini ditambahi wong loro alhamdulillah kabeh butuh proses gak ning ujug-ujug langsung sugih langsung penak kudu lara dhisik bolo contohnya ngene iki lho ngaritno makani